Ha. Ini ada kerupuk lokal asli Pati ya, Lur, ya, bermerek ini ya. Ada mereknya R. Kerupuk khas nelayan ini produksi Rahayu, Pati, Jawa Tengah. Ini produk UMKM ya, mesti kita dukung, Lur, ya. Untuk jarak, Mas, suaranya ben kriuk ini. Bismillah. Ikannya biasa. Enak. Mosok enak ya. Biasa sih. Wah. Betul. Nah, lihat meriuk ini, anu mambu iwak. Lembut. Lembut. Jajal, nah, jake. Semane kan iki biasa lho, 10.000-an ya. Sini ya. Iya, semono lho. Gak siap. Nek regane ora ngerti, iki ben omah wis ana lho ya. Jadi misalkan roh itu ya, merek R ya, Rahayu ya. Dirupane lho ya. Iki asli Pati, jadi ya kita harus support produk-produk asli Pati ya. Halo. Sing nganu, sing duwe pabrik iki nek notice ya. Tak review kerupukmu R Rahayu. Inuk. Inuk banget iki, semene saben tak kamu. Ayo.